Kancaku galon, wah dina iki kesel tenan aku iki, Bro. Masih lungkrah awake. Kok ora duwe tenaga tenan, wes. Anane galone orderane gur lantai 4 karo lantai 3 terus. Wes bongko pemain Bro, masih lempoh aku. Padahal wis mangan tek 2 piring. Piringe tak pangan masih tak pangan ngombe ngombe banyu galon tek 2 galon ngasian ya kesel tenan. Wis iki aku muterke nah iki 4 neh lho iki. Tapi suara motor mah plong ngono iki berisik banget suara motorku rek. Kaya suara tanggane kae lho. Nek adewe ndek tangga berisik banget ya ngono kae lah. Omongane tangga lek pedes lah ya kuwi lah suara motor kaya ngono kuwi klok wah wis. Kuwi wis gari loro kuwi galonku kuwi. Waduh. Rasane ajur tenan iki. Wis semangat.